Wa minan nasi may yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushidu wa ala ma fi qalbihi wa huwa alatul khisam. Wa idza tawalla sa'a fil ardi yufsida fiha wa yuhlikal harsa wan nasl. Wallahu la yuhibbul fasad. Wa idza qila lahu taqillaha akhadhatul 'izzatu bil ismi fahasbuhu jahannam wa la bi'sal mihad. Wa idza tawalla ini. Wa idza tawalla sa'a fil ardi. Lan nalikane wis mengo sapa munafik. Wis beranjak sangka Kanjeng Nabi. Insarafa tegese berpaling sapa munafik angka sang sira Muhammad. Apa omongan ketemu Nabi manis, tapi sekali mulai sa'a mongko tumanteng sapa munafik. Masa tegese lumaku sapa munafik fil ardi ing dalem bumi. Liyuf sida supaya gawe kerusakan sapa wong munafik sida ing dalem arep. Wa izikalan rusak sapa munafik al harfa ing tanduran wan nasla lan turunan. Kewan nasl turunan ya. Min jumlatil fasadi setengah saking barang-barang sing dirusak. Wa wahu ta'ala la yuhibbu ora seneng sapa wa al fasad ing kerusakan. Elar dadi ora rido sapa Allah bihi kelawan al fasad. Wa idza qila nalikane den ucapno lahu maring munafik apa ittaqillah dawuh ittaqillah. Ittaqi wa dia sira apa hae Allah fi fi'lika ing dalam kelakuan sira ing dalam perilaku sira. Akhodathul izzah. Akhodat mongko ngalap bu ing munafik apa al izzah apa keangkuhan. Hamalat bu tegese dorong bu ing munafik apa al unfatu apa keangkuhan atau kesombongan. Wal himyatu nek ning Quran bahasane hamiyah niku bahasa istimale wal hamiyatu utawa wal himyatu lan tegese gengsi. Ja'alal ladzina kafaru fi qulubihim hamiyata hamiyatal jahiliyah. Wal hamiyatu lan gengsi. Alal amali ing atase nglakoni perintah. Akhodatul izzatu bil ismi kelawan malah lakoni dosa. Allazi rupane isem umira kang den perintah sapa munafik bitiko iki kelawan wedi ning isem. Fahasbuhu jahannam. Mongko te kecukupane wong munafik kafihi tegese te kecukupane munafik jahannam kuwi neraka jahannam. Wala bisalan welek banget almihadu te nggon napa nggon ayunan al-firasu tegese nggon lemek. Mihat tamhid asemanane ayunan sing ngubayi niku utawa ayunan al-mihadu apa nggon ayunan al-firasu tegese lemek hiya tenan. Wa minan nasi may yasri nafsahu tiho amardatillah. Wa minan nasi lan wis setengah sange manusa manute wong. Yasri kang tuku sapa man. Ya biu tegese ingkang dodolan sapa man nafsahu ing awak dhewe ne man. Yabzaluha tegese nyerahno sapa man ha ing nafsahu fi taatillah ing dalem taat ning Allah. Oleh nyerah tenan, oleh ngekekno tenan ibtiho amardatillah krana mung golek ridane Allah. Eta laba mardatillah tegese golek ning ridane Allah. Ridho tegese golek ning ridane Allah. Wa huwa teman iku Suhaibun iku sahabat Suhaib. Lama ada semangsane nglarani ku ing Suhaib sapa al musyrikuna pira-pira musyrik. Hajar mongko hijrah sapa Suhaib ilal Madinah maring Madinah. Wa taro kalan tinggal sapa Suhaib ninggal sapa Suhaib lahum kedhe musyrikin. Malahu ing donyane Suhaib. Niku dene oleh hijrah nak donyane dikane wong musyrik terus donyane dikane. Wa wahu ta'ala yura'ukun dat sing akeh welas iki dadi lan pira-pira kawula. Haitu arsadahum sekiranya nunjukna sapa wa hum ing ibad lima maring perkara fi kang tetep ing dalem mari turut iridane Allah. Wa nazala lan tumurun fi Abdullah bin Salam ing dalem Abdullah bin Salam ashabilan pira-pira sahabat Abdullah bin Salam. Lama azamu semangsane mulyana sapa Abdullah bin Salam ashabta ing dina itu. Wa karihulan padha gedeng, padha ora seneng sapa Abdullah bin Salam ashabu al-ibila ing mangan unta. Badal Islami sakwise Islam. Apa sing tumurun ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis-silmi kaffah. Ya ayyuhalladzina amanu. Eling-eling wong sing iman, udkhulu manjing sira kabeh. Kowe manjing fis-silmi ing dalam sistem Islam.
Fisilmi ing dalam sistem Islam, sifat khisin wa kasriha ayat Islam tegese ing dalam sistem Islam atau aturan Islam. Oleh mlebu fisilmi kafatan hale total. Halun uta dawa kafa iku hal min asilmi sing lafaz silmi. Ai fi jami isyara'i tegese ing dalam sakabehane pira-pira syariat Islam. Wala tatabiulan aja anut sira kabeh. Khutuwati syaitani ing pira-pira dalan-dalane setan. Turuka syaitani tegese ing pira-pira dalan-dalane setan. Etazinahu tegese ing pepaise setan. Gawe pepaes bitafriki kelawan misah-misah syariat Islam. Bitafriki kelawan misah-misah syariat Islam. Ana sing dilakoni ana sing ora. Mene juga jawana guru juga. Bitafriki kelawan misah-misah syariat Islam. Inna sak temne setan laku maring sira kabeh kok aduun ku musuh mungkin ingkang jelas. Ai bayyinul adawati itu ingkang jelas permusuhan. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'at kumul bayyinatu fa'alamu anna Allaha 'azizun hakim. Fa in zalaltum mongko lamun kepleset sira kabeh. Miltum tegese condong sira kabeh anik dukhuli saking mancing fi jami'i ing dalem sakabehane syariat Islam. Mimba dimajaat ing dalam sause ento teka kum ing sira kabeh apa al-bayyinatu apa pira-pira bukti kebenaran Islam. Ail hujjah tegese pira-pira hujjah az-zahiratu ingkang zahir. Ail hujjah tegese pira-pira hujjah az-zahiratu ingkang zahir. Ala annahu ing atase sak temne Islam hakun ku hak. Fa'lamu mongko ngerti sira kabeh annahu ing sak temne apa azizun sing agung sing menangan. Manane menangan la yu'jizu tegese ora ngapesno hu ing Allah. La yu'jizu tegese ora ngapesno hu ing Allah apa seon apa perkara. Anin tiqamihi saking nyiksane Allah minkum sang sira kabeh. Hakimun terdat sing bijak fi sun'ihi ing dalem prilakune Allah atau tindak lampe Allah. Hal yang zuruna illa ayyatiyahumullah. Hal yang zuruna ana ora ngenteni sapa kufar. Ayan taziru tegese ora ngenteni sapa atarikuna wong sing ninggal kabeh adukula ing mancing fi dalem Islam. Illa ayyatiyahumullah. Kecuali mau ngenteni yen to nekakno hum ing kufar utawa hum ing wong sing tariku nadhul sing lambat oleh masuk Islam. Sapa sing nekakno sapa Allah. Amruhu tegese keputusane Allah. Kakau li kaya dene perintah Allah awya iya amru rabbi. Ai azab tegese siksane Allah. Allah teka atau siksane Allah teka fi zulalin ing dalem zulal ing dalem napa gumpalan-gumpalan awan fi zulalin ing dalem napa grombolane awan fi zulalin ing dalem gumpalan jam uzulate. Pira-pira gumpalan nal ghamami saking mendung. Ai sahabi tekse mendung. Wal malaikatu lan teka sapa malaikat. Wa qudiya lam rusin putus sapa alam apa perkara. Tamat tegese sempurna apa amru halaki apa perintah rusak ning kufar. Wa ila wa hilan maring Allah tuk jauh dil balan apa alumuru pira-pira urusan pira-pira perkara. Bil bina iklan dimabna alal maf'ul maring maf'ul wal fa'ilan fa'il. Allah urusan kabeh din balana fil akhirat ing dalem akhirat. Fa ijazi mongko males sapa Allah. Sal bani Israila kam atainahum min ayatin bayyinah. Sal takok sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad. Bani Israila ing turunan-turunan Israel. Iki sing manggen teng Madinah. Tapi tan kelan takok sing melehno sing bendas-bendas nek iki kuna maknane sing bendas-bendas sing melehno. Kam atainahum min ayatin bayyinah. Kami ku pirang-pirang atena wis maringi sapa ingsun Allahum ing Bani Israil. Min ayatin sangi ayat bayinatin ingkang jelas. Kamu teka fi mustafiyam istifhamiyatin iku bangsa istifham. Mu'allaqatus sal kang dadi mu'alliqatus sal kang naklekno ngamale lafaz sal. Mu'alliqatus sal kang naklekno ngamale lafaz sal. Anil maf'ul lisani sing maf'ul sani. Wa huwa wa ya utai mu'alika usani maf'ule atena iku dadi maf'ul lorone lafat atena wa mumayyizu tamyize kam iku min ayatin bayyinah rupane ayat bayyinatin ingkang jelas lho diroten tegese ingkang jelas kafalakil bahri kaya dene pecah segoro wa inzalil manilan turune napa manu sejenis kabeh blendok tapi makanan tepat saji sing kabeh blendok
turun zaman Bani Israil kesasar tengtik wasalwa lan salwa jenis daging burung iki kono maknane kaya manuk puyong fabat daluha kron mongko padha genti sapa Bani Israil ha ing ayatin bayinah digeti kufron ing kekafir wa man disapane wong yubadil genti sapa omman nikmat Allah ing nikmate Allah mate kese perkara an ama kang paring nikmat sapa Allah bi kelawan ma alaihi ing atase man minal ayati saing pira-pira ayat wa man disapane wong yubadil genti sapa man nikmat Allah ing nikmate Allah mate kese perkara an ama kang wis paring nikmat sapa Allah bihi lan ma alih ing atase manal ayati sing pira-pira ayat. Lian ha krana sak temne ayat bisa babul hidayah iku dadi sebab petunjuk. Mimba dima ja'atu sause teka apa ayat hu ing man. Digenti kufran ing kekafiran. Kufran ing kekafiran. Fa inna wa mongko sak temne Allah iku sadidul iqab iku banget nyiksane lan maring. Zina den hias-hiasno dianggep apik lapan zina. Zina den paes-paesno liladina kafaru kedhe wong sing kafir min ahli Makkah saking penduduk Makkah. Apa al hayatud dunya, apa penguripan sing sifat dunya. Bitamwihi kelan pepaes. Sawangane berhias kabeh mulane fa'ahab buha mongko nyenengi sapa kufar ha ing al hayatud dunya. Wa yaskharuna minal ladina amanu. Toh wahum khalid iku farja soruna padha ngenyek sapa kufar menal ladina amanu saking ngomong sing iman. Li fakrihim karana fakire alladzina aman. Kabilalen go sini bial wa ammar lan ammar wa suhaibin lan suhaib. Ayastaziuna tegese ngenyek sapa kufar bihim kelawan alladzina aman. Wa ya ta'ala lan kumuluhur sapa kufar. Wa ya ta'ala lan kumuluhur sapa kufar. Ngalahno kumuluhur alihi mengatasi alladzina amanu. Bil mali kelawan dunya. Walladzina taqaw fawqahum yaumal qiyamah. Walladzina wong akeh takwa kang padha takwa sapa alladzina asyirka ing kemusyrikan. Wa hum haula wa hum utawi alladzina taqaw haula mengkono-mengkono alladzina amanu fawqahum sadure alladzina amanu yaumal qiyamah iku sak ndure alladzina kafaru iku fawqahum sak ndure alladzina kafaru yaumal qiyamah ing dalem dina kiamat wa wa ta'ala yarsiku rezekine sapa Allah man ing wong yasau kang ngersakno sapa Allah ing man bi ghairi hisabin kelawan tanpa hitung-hitungan airis kan tegese rezeki wasian kang jembar fil akhirat ing dalem akhirat awit dunya utawa ing dalam dunya. Allah ngatur rezeki ning dunya misale bi ayu malika. Ini di dalam mutaati. Gambare arep ento milikna sapa Allah, memberikan kepemilikan sapa Allah. Al maskhura minhum ing wong sing dinyek. Wong sing saiki dinyek. Sok ben iso wae dikai dunya. Mergo wong sing nyek wong kafir kalah perang, terus dunyane dadi gonimae wong sing tau dinyek. Allah milihno amwal sakhirin ing dunyane wong sing tau ngenyek iki mergo perang kalah terus akhire dunyane dadi ghanimah. Bahkan wariko bahum lan guru-gurune maksudnya awak-awake alladzina yaskhurun. Wariko bahum lan guru-gurune alladzina yaskhurun. Sing tau ngenyek saiki dunyane dadi ghanimah, bahkan awake wis dadi tawanan. Kana nasu ummat wahidah, kana ana sapa nasu manusa ummatan, wasine umat wahidatan kan siji. Kana tau ana ya dadi filwali, kana tau ana sapa nasu manusa iku ummatan iku dadi umat wahidatan kan siji alal iman ing atase iman. Faktalahu mongko sulaya sapa anas. Bi an amala gambar untuk iman sapa badin sapa sebagian wa kafara lan kafir sapa badin sapa sebagian. Faba sama kang utus sapa Allah nabi lan pira-pira wong nabi ilaihim maring anas. Mubashirina hale wong sing ngekeki peringatan seneng kabeh man amana bil jannah. Wa munzirina lan wong sing nglakok ngekeki peringatan kabeh man ing wong kafir kang kafir sepon binari lan kok. Wa anzala nurono sapa Allah ma'agum sertane an-nabiyyin alkitab ing kitab bi maknal kutubi lan nggo maknane iki pira-pira kitab. Oleh nurono bil haqi kelawan nyata muta'alikun bi anzala liyahku masuk wong ngekeki keputusan sapa liyahku mabi supaya gawe keputusan yes liyahku masuk gawe keputusan sapa Allah bi kelawan al-haq benan nas ing dalam antarané manusa
Fima ing dalam perkara istilahu kang sulaya sapa anas ing dalam mamnatin saking urusan agama. Wa makhtalafa fihi illa alladziina utu. Wa makhtalafa lan ora sulaya fihi ing dalam masalah agama. Fiddin tegese ing dalam masalah agama. Illa alladziina kecuali wong akeh utuh kang den paringi sapa alladziina ing kitab tegese kitab. Fa amana mongko dadi iman sapa badin sebagian wa kafara lan dadi kafir sapa badin sebagian. Mimpa jima ja'at humul bayinah. Sause ento teko ing wong akeh apa albayinah pira-pira bukti kebenarane Allah. Ail hujjah dise pira-pira hujjah al-qurra ingkang zahir. Ala tauhid ing atase tauhid. Wa min utila fatmin ku muta'alikun dadi ta'alluq istalafa kan dawuh talafa. Wa hiya utawi lafat illa min ba'dima ja'at humul bayinah. Wa ma ba'daha iku muqaddamun den disikna ala istisna ing atase istisna. Fil makna ing dalam makna. Bahyan krana sifat bahyu sifat lajut minal kafirin sing boro-boro wong kafir. Bainahum kang yo antarane kafirin lan mukminin. Fahada mongko nunjukna sapa apa alladzina amanu ing wong sing iman. Apa nunjukna lima maring perkara istilahu kang sulaya sapa alladzina kafaru fi ing dalam masalah minal haqi sing barang hak. Bi idnihi lan kersane Allah iki iradatihi dikse lan kersane Allah. Wallahu yahdi man yasha. Wallahu ta'ala yahdi nunjukna sapa wa man ing wong yasha kang ngersana sapa ing man hidayah tahu ing nunjukna ning man. Ditunjukna ila siratin maring dalan mustaqim ingkang tidak. Mustaqim ingkang lurus utawa ingkang bener. Tariqal haqqi tariqil haqqi tegese Allah nunjukna ing dalan sing bener. Iki kula terangno ya kamu nek masalah wong Yahudi sing mulai napa. Ya ayyuhalladzina amanu qulu fi silmi napa. Kafah ini yang munafik saat terang pertemuan ini. Ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis silmi kafah. Ini kalau wacana sebab ini juga. Akhraja Ibnu Jarir an Ikrimah qala Abdul bin Salam wa Sa'lab wa Ibnu Yamin wa Asad wa Usaid ibn Ka'b wa Sa'id bin Amr wa Qais bin Zaid kulluhum min Yahud. Ya Rasulullah yaumus sabti yaumun nu'azzimuhu fada'na fal nusabbit fihi. Wa inna tawrat kitabuh faja'na falnakum bihal layla. Fa nazalat ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis silmi. Nah terang sita kamu. Jadi ya ayyuhalladzina amanu. Jadi nak delok saking asbabin nuzul niku ngene kok Abdul bin Salam, Sa'labah, Ibnu Yamin, Asad, Usaid mun sekitar diambil dari 5. Ibnu Ka'b, Sa'id bin Amr wa Qais bin Zaid. Ini kinten-kinten wonten tiyang 8. Tiang 8 sangka tokoh-tokoh Yahudi sing sekarang sudah Islam. Yang sekarang sudah Islam. Niku mohon teng Kanjeng Nabi bahwa tradisi-tradisi Yahudi dulu termasuk menghormati hari Sabat, hari Sabtu dan termasuk masih baca Taurat. Itu minta sama Rasulullah supaya itu masih boleh. Ya, masih napa boleh. Karo Allah dituruni ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis silmi kafah. Kowe nek masuk Islam yo kudu tenanan total. Termasuk unta utawa sapi sing zaman tradisi mbok hormati. Nek cara Islam halal yo kudu sembelih ya kudu mbok pangan. Ini rumah tenan. Iku asbab nusul. Tapi ayat ini jadi terkenal nih gue masalah-masalah wong Islam sing cara berislam gak meneng. Iku separuh. Mana itu baleni malih. Ayat ini turun ku kanggo wong-wong Yahudi, tokoh-tokoh sing wis masuk Islam. Dan mengajukan permohonan dan bisa memperlakukan Taurat. Wa inna Taurat kita buah pada nafal nakum bihal layla. Wong Taurat ya sami-sami kita buah ya Rasulullah. Mbok ya kita ini diberi hak untuk membaca-baca Taurat kalau waktu nopo malam. Kemana rinane nganggo Quran, bengine nganggo Taurat. Artinya ngene kamu ini tak bulan-bulan ini. Ayat iki ning para kiai iku kadung terkenal nggo dalil misale kiai-kiai didalili wong Islam didalili nek masuk Islam sing menisan wis separuh-separuh. Padahal masuk Islam total karena perintah Allah itu banyak. Itu ora iso. Mergo sebagian perintah Allah untuk orang tertentu itu memang enggak mungkin dilakukan. Untuk sebagian lain juga tidak mungkin. Misalnya ini kamu ini contoh paling nyata.
Masa sing gede kaya di Arwani dia manusa Jawa nang desa-desa Islam. Juga sebaliknya masa iki cilik sing mangan kangelan tidak ngomong urusan global urusan sing apa gede. Nah ini ngendikane ulama-ulama, piye wae manusa kena kita kala lamma yakdima amal. Wong ora bakal iso nglakoni apa sing dadi titahe apa. Wong sing ditakdir kaya umat, ya tarakume kurang, welase kurang. Sing ditakdir kaya Abu Bakar, kerase ning gone musuh gitu apa? Jadi iki ketok. Ketok nak dari awal wong ora mungkin lah. Udkhulu fi silmi kafa iki khitabun lil mukminin dengan artian wong mukmin tidak dipersalahkan karena cara masuk Islam belum melakukan semua perintah. Allah itu tidak bisa. Karena dari awal kalla lamma yakdima amal. Ingat manusia bahwa kamu tidak akan pernah bisa melakukan apa saja sing dadi syariate Allah. Mesti harus mbok tinggal. Wong sing sugih mesti kon ngaji ora pati iso. Jane sedekah. Sing seneng ngaji ora pati iso sedekah, wong banyak ora pati duwe apa? Duit misalnya. Makanya dalam Islam kamu ini bahwa jadi rapati sihat tapi senang ngaji itu tetap senang. Makanya dalam Islam kamu ini, yang penting orang itu mengakui kalau perintahnya Allah itu baik. Tidak harus kuat melakukan. Karena kalau dirinya melakukan memaksakan malah salah. Misalnya orang ulama memaksakan ikhta, berarti malah fadlu malah menyesatkan. Wong larat kok maksa sedekah, mbok keluargane malah keleleran. Paham nggak menurut? Wong sugih kok maksa ngaji, nggak sih ngurusi Islam dalam hal dunia sopo. Sebab itu ayat ini tidak pas kalau menjadi dalil kanggo Islam yang dianggap Islami belum kafir. Jadi ayat ini asal wong Yahudi sing setelah masuk Islam cara Islamnya masih karpe masih hak-hak bertaurat. Paham nggak nih? Hak-hak bertaurat masih. Nah ini jelas kan nih. Jadi ya Rasulullah bahwa Taurat pas kita buah ya kita yang diberi hak juga melakukan. Ano lagi kan itu ini teman. Nah jadi penting kalau bulan balik. Aku udah cerita kan, cerita ini gue di kitab Hayatus Sahabat. Dan cerita ini sangat positif. Aku nak ngaji ini juga cerita bulan balik. Ketika era Sayyidina Umar debat ambil Abu Bakar, dan itu akan saya pakai sampai ketemu Allah. Dan ini orang-orang yang Islamnya ekstrim. Ulama-ulama yang Islamnya ekstrim. Kabeh perintah Allah kudu dilakoni itu keliru nanti loh cerita ini. Abu Bakar itu memutuskan bahwa yang balelo dari zakat itu harus diperangi oleh kan kita cerita. Alasannya mungut zakat itu kewajiban yang diwariskan Rasulullah. Sehingga la aro illa kita lagu dari Abu Bakar saya tidak melihat kecuali mereka harus kita perangi kalau tidak mau zakat. Dari Umar jangan. Bukankah Rasulullah itu sudah ngendikan faida qalu wa asum ini dima'ahum amwalahum. Kalau orang itu sudah bersyahadat, maka dengan sendirinya syahadat itu menjaga dirinya dan amalnya. Abu Bakar tidak bantah. Tapi Nabi kan cara ngendikan illa fi haqqiha. Padahal wal amwal hakul wal zakat hakul amwal. Tapi kan Nabi dawuh amwal boleh diambil kalau demi haknya amwal, padahal wal zakat hakul. Jarene Umar, kalau seneng usulnya Umar, kamu nih, ya Khalifah Rasulullah, apa ada sebaiknya Anda mentoleransi kesalahan itu? Bukankah Islam itu hanya syahadat dan sholat? Walhasil Abu Bakar sudah bantah terus, walhasil beliau pakai otoritasnya sebagai presiden, sebagai Khalifah, tetap instruksi perang. Dan Umar atas nama kestabilan, dia ngikuti. Atas nama cara saniki lho Kak. Sak komando sistem 1. Tapi yang perlu dicatat Kak, orang segarang Umar, sedisiplin Umar, mentoleransi satu rukun Islam sing berubah zakat, sing jelas-jelas wajib. Demi satu proses manhaj, proses metode dakwah. Ini yang perlu dicatat. Artinya ini loh Kak, bagaimana mungkin kita tidak menganggap syahadat dan sholat itu sebuah pijakan yang positif. Meskipun orang tertentu kalau dikondom zakat tidak, betul. Ojo sampai kue demi zakat, orang kecewa be Islam. Metu, mana kali? Iku sing perlu dicatat mending kono. Ora kok nilai Pak. Kulo
Sebagai orang lapangan nggak menarik kok sampean sering di desa-desa sering di lapangan. Ini tuh masalah bagi kita yang pelaku dakwah memang masalah. Waktu balik kancaku amen ngandani bojone Kak. Kowe kudu iman to nek poligami ku oleh. Aku kuwatir kowe ahli neraka. Dia tuh tersiksa. Aku itu hakikate ora mesti poligami. Tidak bojoku nganti keberatan mbek poligami ya padha karo berat nyimani sesuatu sing cara Allah oleh. Tak kowe padha karo gak mukminah. Ya ono tak Islam itu cara pandang itu. Makanya kalau wanita-wanita disebut takhir briefingnya kan ngono. Ketika rame-rame haram poligami, wanita-wanita disebut takhir ora demo pro apa? Karena logika Islam ekstrem kan. Sesuatu yang cara Allah itu boleh, harus diimani boleh. Jika dia ini takut gak ada bojone min ahli nar, mergo ngimani barang cara Allah oleh, dia ora. Tapi itu kan berlebihan, artinya ini lho, Pak. Orang oleh itu kan orang kaitan iman, orang kaitan rasa. Lah padha zakat yo ngene kok. Wong Islam sing yakin zakat sing wajib lah. Kadang secara nafsunya dia, secara naluri kedunian, kepemilikan enggak ya? Iku ya ora oleh. Lah apa iman juga sampai membunuh rasa-rasa khas napa? Dasar. Lah nek ngono wong Islam iki sira kan perasaane wong Islam secara basariah. Nek mati wong wedok sing wayu sing apa muni perasaane enak. Padahal Allah melatih wong nganti darani fahisatan wa sa'an apa? Sabil. Ono lho. Amalane iki penting ngaji be wong hafal Quran. Untunge Quran mentoleransi perasaan khas basariah. Iku zinalinas subuh syahwat. Minan isa kudu dibedakno antara subuh syahwat sing fitrah manusia. Dengan perasaan iman nak ngono iku fahisatan wa sa'an apa? Sabil. Jadi saiki iso dijamekno Kak. Atas nama basariah wong ndarani nikmati wedok iku enak. Subuh syahwat minan isa nikmati dunya ngene apa? Enak lho Kak. Tapi atas nama iman kita darani fahisah. Atas nama iman darani dunya mataul gurur ngono lho Kak. Jadi itu dan Quran punya dua istilah ini Kak. Di satu sisi istilah nawamal hayatud dunya ila mataul gurur, tapi di sisi yang lain ya ada perasaan basariah. Yaitu zinalinas bisyawat minan nisa wal zarina wal qanatiril muqantarati minaz zahab wal fiddah. Nah dengan demikian kan mau lho Kak, usulnya Sayyidina Umar itu aku cocok. Bahwa akhirnya beliau atas nama sistem komando tunduk Abu Bakar kalau setuju untuk menjaga stabilitas. Tapi Umar debatnya sulit. Bu ya dibiarkan. Terus wonten cerita malih, makanya ini diulang. Saat para sahabat sudah sampai Azerbaijan, ketika Umar jadi khalifah, itu kakek sahabat yang ditawani ini sampai di sini. Para Islam semua juga nanti itu Azerbaijan. Saya gak mulai. Semua ngasih Mekah, sing ngasih apa? Mekah. Ke Mekah wis dalam kekuasaan Islam. Jadi Nabi itu zaman Fathu Mekah agak sempat sampai Mekah. Jadi Nabi itu Fathu tapi agak sempat kuasa. Di rumah orang kawin. Jadi sempat Fathu tapi agak sempat kuasa. Karena 4 tahun saya itu Nabi wafat. Lagi pula terus Mekah dapat situasi Abu Sufyan. Karena Nabi Jambak sempat ketusuk ngendikan maka olah darah Abu Sufyan bahwa Nabi. Jadi Mekah itu dimana Abu Sufyan. Abu Sufyan mental kedunya ini. Jadi ini kalau saya Islam boleh aman. Mentalnya sih mental kedunya. Sehingga orang Medina itu jaluk dulu. Nabi juga ini. Hasil saya Abu Bakar mimpin gubernur Mekah tetap Abu Sufyan. Era Umar juga orang lucu Mekah. Kemudian malah era Sayyidina Ali pas jadi khalifah. Muawiyah jadi gubernur Syam malah memproklamirkan diri jadi presiden. Sehingga jadi konflik. Lalu Ali malah keok. Mekah balik menang. Ke perasaan orang Mekah. Ali ora pantes dadi presiden, ora anak presiden. Sing anak presiden ora sinten? Muawiyah. Muawiyah bin Abi Sufyan. Semono ana mitos Maulidu di Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisa. Sing gubernur Syam Muawiyah. Gubernur Syam napa? Muawiyah. Iya, diprovokasi ya, kronik. Ali itu anak Abu Thalib, ora jelas nasabe kok. Kemana anak biasa kok dadi napa? Khalifatun napa? Gak pasti kuwi. Walhasil gara revolusi sukses. Ali ki. Kali wong alim gak Gus Dur ngono ae. Wong alim ora roh strategi. Orang alim tukaran ambek Muawiyah. Muawiyah pinter.
Jadi tumbak panah itu, tumbak sing digo tumbak. Dikai Quran kan. Ya Quran mushaf lho. Sebagai simbol narji'u ila kitabillah, nahkumu bi kitabillah. Warang tumbak diangkat sampai komandan perang. Ya Ali, la hukma illa lillah. Narji'u ila kitabillah. Ora ana hukum tertinggi kecuali hukumnya Allah. Mbok ya kita balik ning kita dulu. Ali kan sebagai orang pintar protes. Kalimat hakin urida biasa. Itu kalimat itu panjang bener. Ini maksud itu barang apa? Barang apa? Akhirnya Ali tetap interupsi kan nyerah. Muawiyah harus ngerti. Dia itu Muawiyah strategi perang. Barang Ali interupsi kan nyerah. Orang nanti seperempat pasukannya sendiri. Ali gue sedang. Wong pasukan Muawiyah nggawa Quran kok tetap kan nyerah. Oh ngajak apa kok kan apa? Kono apa? Wong pasukan Ali durasi padi gak. Pasukan Muawiyah PD, pasukan Ali mesti kayak sing loro kan. Terus perang kalah total. Nanti nganti orang terkenal yang orang ngomongan apa ini ada itu sampai terkenal kalimat hakin urida bihal. Jadi itu yang terkenal di sini Ali. Mereka pas itu Muawiyah ngajak rujuk ilah kita. Ya. Itu mana tenang kamu. Akhirnya Ali kalah Muawiyah karena memang anaknya presiden. Cara mimpin cakap. Dia koordinasi secara administrasi negara cakap. Nah, dia orang pinter ono tok. Jadi tapi tidak punya kecakapan beradministrasi negara. Nah, itu terus jadi pengalaman nanti saya. Nah, iya lah, misalnya ketukaran mbek bojo, padha muri-murine kok terus. Waras salah. Kesane kan sing waras sing ngomong. Lawan kita tidak. Nah, SBC kadang rata-rata aku nakalan. SBC dalam hal ini aku gak cocok. Kita harus memutuskan ini secara arif dan bijaksana. Kita tidak boleh gegabah. Karena mulia gegabah, nanti ini arif dan apa? Bijaksana. Itu jenis kalimat hakim. Jadi kita ini kadang terlena. Kita harus memutuskan ini secara arif dan bijaksana dan penuh pertimbangan. Kesannya kan dia yang paling arif dan paling bijaksana. Dan yang paling banyak apa? Pertimbangan. Foto kan atau karan bebujon terus mendingan ya wes aku sing sabar ngalah, sing waras ngalah. Kesannya kan dene apa? Tapi orang itu mesti tangannya wis bisa, nek ngomong ngono. Lah Muawiyah pinter gak memanfaatkan dene itu. Padahal perhitungan ali gak ngono. Rujuk ila kitabillah iku hakun lazimun ala kulli muslimin. Iku wis kadone. Ora usah dikongkon muat. Akhirnya perang buka. Sampai terkenal Sayyidina Ali komentar kalimat hakin urida bihal. Omongannya benar tapi niatnya beda. Jadi balik kalau ini loh, kalau kiai sing PKB, wong anu kiai ini kersane selamat. Misalnya dibantah kalau nggak anu kiai tapi kiai kilo P3 kecewa. Padahal dia ini nyarakno wong kon anu topo. Ya iya. Ini maksudnya dia kan kiai dalam ini kan PKB. Meskipun kiai P3 wong anu kiai dalam hal ini ya napa? Nah, misalnya orang bantah, kalau menanut kiai dan kiai pulau benter baik jenengan. Aja ayo mah. Bola balik nih cerita Sayyidina Umar. Barang Islam tuh adil bagian. Sahabat-sahabat yang asli Mekah. Iku karena Sayyidina Umar ditawani ngene, Dik. Kowe gak kangen Mekah. Mboten. Alasan mau. Pulau ning Mekah paling bener ibadah to. Lan rata-rata wong alim biasa nek sini. Iba Fadl Tenori nanti kamu itu kalah. Sing ana meneh gurune saya mau. Alim-alimnya saya Abdul Bil Faqih malah. Katanya sebenarnya Abdul iya Bil Faqih. Bil Faqih atau Bil Faqih. Nang Arab atau Bil Faqih ya. Wah, alim-alim dari hadis, ya dari hadis ya. Aku tahu ora. Cuma nangis. Ya ora menangis sutrane kan. Menangi krungu tok gak kecil nek sarang napas nek sarang krungu Said Muhammad nak tindak ning Ibnu Sarah. Iki juga ra malah. Iku dari wingi kanca-kanca wis ning Mekah. Dari Mekah ora. Ya ora ibadah kok umum wong. Terus wafat ora. Dari kanca-kanca. Ya cerita Mas. Ya dijanggal gak ulama-ulama kok Mas ini. Lha iku daleme sik kamu nek murine mall Ramayana lho. Jadi batas tembok itu dari situ sampai mall. Iki mall Ramayana tak halal. Murine pondok Darul Hadis. Nanti ini ora Jumatan, Jumatan ini bodoh. Ya ora tau metu. Mau tau ora tak jelas.
Jadi aku di santri sini hadir soleh alat tas di sini juga aku kamu dunia yang nanti santri. Bareng dia ngalim, apa yang nyaman kon manggon nih. Abdul Fakir di situ, tahu miliron. Itu, itu aku mau coba hayati sahabat terus ada. Terus jadi sahabat-sahabat yang kita ketemu paling banter anak Mekah ibadah tuh. Nah ini dia nih ibadah jihad, ibadah. Rumah mandok-mandok, sama ini malah doan. Wong bener itu. Akhirnya Islam itu nanti do Azerbaijan, suwe-suwe periode itu nanti do India, do Gujarat. Di baru kayak Islam menoning tinggi, itu baru kayak wong-wong semua galem balik meneng. Senang ada perang. Jihad, netral jihad. Jadi wong Islam sening Ethiopia, kok tertarik nih Mekah, lah sebelum Islam nih Ethiopia. Kamu misalnya tertarik ngaji nih Mekah terus ngurusin yang pasti. Wah kan, lalu wong ning Amerika Islam kok tertarik udah nih Mekah ngurusin Islam ning Amerika. Ini penting nggak boleh. Sehingga jelek nggak kaget Dewi Badul. Terus Badul kan, orang wong alim nih Mekah kan. Kena ngaji tak biaya, nak ngaji juga udah nggak Badul. Tak bilang ya. Baruan, itu ben sambung kan, maksudnya ini cerita-cerita wong alim ben sambung. Ternyata saya yang mulai disadar, aku kan diceritain sama Badul aku rasa anak orang alim murid baruan dia bodoh dari kamu. Aku saya jelas di sana. Kau paling banter nih kalau ibadah tuh. Nanti dari Badul lah, mbak Nafi aku murid Mekah. Ya nak ngaji, nak urun, nak murid Mekah. Baru mulai, maksudnya apa menangi aja dari ibadah udah ibadah. Artinya ini loh. Teori bahwa Mekah itu kota suci, Ka'bah sebagai itu, oke lah kita tetap iman. Tapi kan di atas itu semua, hampir 30 juz. Kita kalau kamu enak berapa? Hampir 30 juz Quran bagasannya mau jihad. Mulang. Memang ada surat haji. Dibakas mau biro walilai ala nasi jubedi manisatu ailehi. Wah, maksudnya ini loh, antara nih jutaan ayat tentang mulang, sampai ayat tentang haji, itu persekian cara persen itu ya siapa ini kan? Saya ya mudzatsir kum fa'anzir wa rabbaka fakabir. Ya yuzambil kum laila ila qalila terus waratilil Qur'an tartila. Jadi bandingno tentang haji. Akhirnya apa? Wong-wong Islam ketika karena didikan Umar begitu kayak ini rumah tenang kayak. Islam periode sahabat termasuk sing menangis Sidina. Itu biasa kan. Jadi dia urip ning Mekah malah merantau ke Cina. Merantau terdampar nih Selat Malaka, akhirnya itu Gujarat, Cempol. Ada orang bangun itu Cempol sih. Cempol itu saya ini melok Kamboja. Cempol itu melok Kamboja. Ya Kamboja, ya orang Thailand ya Kamboja. Jadi benar sejarah. Akhirnya orang Islam gak fanatik. Sebenarnya mustalsing yang Mekah gak fanatik. Lu fanatik nak nyebar Islam. Lagi yang penting kita tuh edok kene. Lu fanatik nak nyebar no. Akhirnya era Ali mawon ketika Ali tukaran di Muawiyah orang kok terus sarut moro Ka'bah, moro Mekah. Golek perlindungan. Malah milih yang penting aku saja baru Islam. Dibanding ngene iki. Aku udah moro Cina terhampar ning Selat Malaka terus. Baru kae di Indonesia. Gue sing kok Selat Malaka akhirnya kok tidak fasai terus akhirnya itu. Lainnya zaman Ahmad Siddiq pidato ning itu. Aku menangi Ahmad Siddiq cek juga pidato ning Khalil bin Abdul Umar, Abdul Hamid. Ya, Hamid Abdul bin Umar ya. Itu ambil bangun. Itu beliau pidato yang diyakini para ulama juga oleh saya. Cara artinya bahwa Islam di Indonesia itu tidak era tabiin, juga tidak era wali semua, tapi ya era sahabat. Nah ketika Ali Sugeng, dijawab sahabatnya banyak sih ke Indonesia. Nah ini bener orang kuno-kuno nak dari siapa jalur Islam muridnya sih Cina. Cara orang awam lah, ngono lagi. Jadi orang awam ngomong itu yura itu kan. Orang ngomong kosong bener. Cara perasaan yang kuno-kuno nak murid siapa jalur Islam muridnya sih Cina apa? Ngono lagi. Nah ini cerita. Lalu kenapa? Ini pertanyaannya kan ini. Nak delok isek deh. Gairah wong Islam ben roh Mekah. Paham gak? Kudune kan jaga. Kok saya wis ning Mekah malah kepen metu lagi aku nak balik iku nek. Nak dulu Abdul ibadah ning Mekah ku alfi salatin. Ya dan sebagainya dan ngono lho kan. Ternyatane ora. Ngono lho kan. Nyatane ora.
Doluwe milih ibadah mulan. Wali Songo. Dan tapi saya ada kiai sing demi mulan didol perkara seneng dadi kafiah. Niku kan wis kuat. Lha nek niate mergawe ora apa-apa malah cara kok adil wong golek urip rusak. Tapi nak nganti ngene lho Kak, merovokasi umat bahwa ibadahnya Mekah segala-galanya lho Kak. Hanya kepentingan kafiah iki cuma nyesatno ngono lho Kak. Kudune kiai-kiai tetep darani bahwa mulang Islam nyebar Islam itu segala Jalannya. ngono ya segala-galanya. Ora kok malah diwalik. Sama saiki penggalih sampe. Misale kamu aku kiai pas-pasan, di dhuwit 50 juta. Iku ngono kamu. Di dhuwit umpama tak mbongi nyai dakwah ning desa-desa Kak, duit 50 juta nemen luwi-luwi, paham gak? Duwe energi luwih-luwih. Wong rumah santri, go bantu santri, paham gak? Gara-gara aku maksa ibadah haji misalnya. Terus aku bangkrut. Semangat dakwahku kurang, kok gak di stop duit. Semangat nyebar bantu musala ning desa-desa kurang, kok gak di stop duit, paham? Nah, cara aku manfaat kok dakwah. Karena hajiku pribadi nyebar Islam itu jihad. Mutaati. Lho kecuali bandingannya luwih-luwih iki cerita menyangkut wong sing pas-pasan itu kan. Aku krasa tenan. Aku tahu kok meneh. Iya, hadis bin Ni'mat. Tahu dikek duit jam aku yo 120 juta, 120 juta. Itu pas itu tahun 2005 nek salah Kak, 2005. Ket. Dina nak pergi haji monggo Kak aku duit ora tak tampa blas. Kater ora ono. Aku wae gak musala sing aku. Tak pondok. Ya wis ben ngaji iki ora usah ngirim. Tidak ono ngaji iki. Kroso wae. Ya ngaji ning kono ngaji ora sanes ning pondok iki. Dari ane saiki tinggu aktivitas keislaman. Nabi mergo aku sebenarnya setiap saat tetap haji. Tapi nak kon ketika orang ono pilihan ya. Paham gak maksudnya orang pilihan itu harus milih salah satu karena ada cukup dua-duanya kan. Tetap milih sing nasuke itu. Juga aku itibar wis sahabat-sahabat. Ya itu ternyata Abdul Fakir. Dia ulama. Yang Mekah cara kerasa itu difasilitasi. Ini yang mereka malang ngawur adil maksiat. Wong pinggile wong. Jadi pinggile wong utuh-utuh macam-macam. Artinya apa itu tadi? Karena nilainya kan itu dakwah. Sampai ini Mekah nguyai segoro cara kasarane wong wis ngono cara bahasa. Jadi mulai ini jadi pengetahuan kan kita pun tambah pede kan bahwa pilihan kita begini ini usman bener. Dia pun Hayatus Sahabat diceritakan detail perdebatan Umar sampai apa sih dialek Umar sampai kanca-kanca. Ya mantan kanca Pak, cuma Umar jadi presiden kono jadi anak buah tapi ya kancane kabeh zaman jadi al-muhajirun awalin kita kok. Saiki Islam wis padha kabeh dagangan Mekah. Jadi takokane khas apa ya akrab? Ora. Wong malah tuh kelayapan, ono sing mau Azerbaijan, mau Samarkand tas. Iku baru kan, lan tau ngaji ni yo. Baru kae Islam sak dunya, baru kae wong sing kagem bali ning Mekah. Akhirnya tuh Samarkand dalam bahasa Bukhara kan tas kan. Samarkand nglahirno Bukhara, akhirnya nglahirno wong alim Imam Bukhari ana kan. Samarkand ning Jawa nglahirno Abu Sunan Ampel. Mbak Ibrahim napa? Asma. Jadi intinya lho Kak. Islam itu baru kan ora lewat wong hati. Lewat wong berjuang mulang itu mana? Lewat wong berjuang. Mana tahu ngaji itu tak terangno. Iku bukti bahwa nomor 1 kul falillahil hujjatul baligh. Mergo ulama lah sing mensyariatkan logika argumentasi al hujjatul baligh bahwa Allahu Somad, Allahu Ahad. Tak terang Pak Yusuf kan ada sing kuliah ning Amerika dan Israel. Ini lho gak maksudnya. Wong Islam saiki secara ekonomi kan juga Amerika juga Australia, paham enggak kemana? Tapi ulama itu sukses memapankan logika pilih trinitas itu salah. Paham tidak ya? Ulama lah yang sukses makemno lah ya, bakokno. Nah Allah itu sitok. Pangeran ra mungkin telu. Pangeran ra mungkin duwe anak, ra mungkin diper anak. Karena ulama itu sukses melogikakan Allah ulam nyari alam ulam. Akhirnya wong Islam sing larat-larat, senajan to dadi duwe singkek sugih blegedhe. Wong Islam sing awam-awam, santri nek kamu sing awam-awam, cek mburuh ning Amerika, cek ning Hong Kong, ora ngara adul iman. Kok ulama itu berhasil matenno nak Allahu Somad lam nyari alam.
Lah ulama lah sing berhasil kul falillahi hujjatul balik. Ya iki rumana. Sebab itu baru kayak ulama sing mapan logika Islam ya, memapankan logika Islam wis mapan. Akhirnya saat wong Islam nyebar ning Amerika, ning Australia, kita ora kuwatir wong Islam sing dadi kafir, malah rata-rata ceritane mereka iso dakwahno Islam. Akhirnya ning Amerika wae mahasiswa. Mahasiswa ya ora pati pinter Islam ya. Tapi nyatane ning Amerika juga masjid. Ning Australia juga gawe. Lha iki lho kae iku asli bentuk kene cerita kene. Mengenai aku jaluk kamu dan jaluk sampean kabeh. Wah nek dadi ulama nomor 1 ngelatih. Apa kae istilahane ning Quran sultan andarane hujah mana zalawu bihamin sultan. Aduh sampai logika kesyirikan itu duwe hujah, duwe sultan. Jadi baru ke ulama lagi dok. Sawangane doa apa? Tapi logika nek Allah ku sitok, pangeran kudu sitok, pangeran gak mungkin Yesus, pangeran gak mungkin Kristus, pangeran ra mungkin di bojoku mapan. Sehingga dene ku baca kira lah buruwe Cina, buruwe pendeta, buruwe wong macam-macam. Iku ora ono pengaruhe. Iki penting tak terangno kan. Ben wong Islam ku bangga ambek tradisi keulamaan. Iku tradisi mulang hujah. Mulane Mbah Soleh Darat sampai iki kuno tenan nggih pegon tauhid sama cilik nek cilik ra ngaji zaman Mbah Maskur. Ya kaya Bahas Nabi. Lha saiki ku wong do isin ngarang logika Jawa iku isin. Kabupaten darane ra ngalih. Iya nyatane. Yo keliru, ngono kuwi. Iya kabupaten darane ra ngalih. Padahal jelas-jelas Rasul bilisane apa? Tome. Jadi kan misalnya dakwah yang Madura ya kudu bahasa Madura ngono lho. Dan itu manfaat tenang. Memapankan tauhid manfaat tenang. Nyatanya itu tadi. Mahasiswa yang kuliah di Amerika, di Australia, senajan mereka enggak Islam kayak santri. Tapi kalau logika Islam dia sudah mapan. Jika jadi guru orang kafir lah tetap nopo Islam. Ini jenis kul falillahil hujjatul. Mulane Imam Sanusi. Iku kramate sing aran Mulbarohin itu. Sauri-uripe mau ngarang ilmu kalam. Imam Sanusi terkenal kan, malah dari Toreko Sanusi Sanusi ya, matan Sanusi ya. Mana kalau ada. Jadi gua, ono sing iki dene ngaji matan Sanusi ambek Nabi Ibrahim ning swarga. Ditakoki, bima balagho dalil. Jenengan tok derajat nganti jagungan mbek Nabi Ibrahim ning swarga lho. Ini sebab ngaji kitab Sanusi. Dan kitab Sanusi itu sini ilmu kalam. Ilmu kalam puluh alam mutakhir wa qul mutakhir hadis latusum. Jadi dia itu berhasil memapankan logika tauhid. Ya ada ilmu kalam ilmu. Mulane aku jaluk ning kamu MBS najan to bocah di sekolah teknik sipil bu SDN. Minimal kita sebagai ulama berhasil memapankan logika tauhid. Jadi profesor, dokter nyawam yang tangannya pengiran. Jadi pakar dokter paling pintar sak dunia nyawam tetap ning tangane pengiran. Harus dilatih. Bahwa kita harus melatih biadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Sehingga jadi dokter ya ke umure sudah tahun. Sing profesor dokter uripe 5 tahun ya akeh dengan 50 tahun ya pirang. Ngono iki ora nak kabeh kersane. Ali tujuanku ngene lho, Pak. Selama ini tuh orang malah gemuruh dunia. Malah gemuruh itu. Yang ngaji weten, misalnya kampung-kampung kebanyakan orang semua. Tuh aku santung uang merasa ibadah duit gede nak kaji nih, nak bangun masjid, misalnya pondok itu rapati apa? Rapati ibadah. Nah ngono lah, cara mbok runut asal usulnya kan? Wala kayak saiki, kuliah Belanda, kiai-kiai. Ya anak kuliah ditambah. Aku dia ini uang kalau di tanah apa kan? Aku lihat kan, ini saya jangan jadi ngaji. Ini tekor, aku pasane. Debian. Sampai entah kalau sakta orang iso malah kuliah. Bangga. Terus iwata, sampal Quran atau Mbak Arwani aku juga kuliah. Mereka ngejar SPD, ngejar kepangkatan. Mereka biasanya nak SDI mapan ke kamu, ini kan terus jadi yayasan. Lah anak radio gelar lah. Gajinya kan kurang. Padahal gini rasa digelar malah bawa wong sing digelar asline nak.
Saiki ketok. Jadi makanya iki aku ngaji ya. Quran itu piye kan 30 juz. Paham kan? Dan itu kalau kita mau mulai alif lam mim sampai hampir semuanya logika tahu. Gamane argumentasi ilmiah. Lebih banyak senam otaknya dibanding yang lain. Misalnya nerangno tentang Yesus Isa. Quran jujur mal masih ibnu Maryam ila rasul. Qad khalas min qablihi rusul. Wa ummuhu siddiqah. Kana ya'kulanit toh. Kana ya'kulanit toh. Maryam ambek Yesus Isa iku doyan sego. Wah doyan pakak. Mulane aku delok ning perdebatan iki lho Kak, Setan TV Share itu pendeta Swedia. Debat ya Ahmad Didat ya ini rekaman. India. Itu ketika dicerca masalah itu kan sampai darani kamu itu Nazi, kamu itu teror. Masa kamu debat dengan memojokkan saya? Jadi pendeta itu sadar nak dipojokno. Apakah Anda meyakini kalau Yesus zaman hidup itu makan? Ya makan. Anda meyakini kalau Yesus zaman hidup itu ya ke toilet, ke WC ya? Bagaimana mungkin Anda punya Tuhan yang sedang berberak, sedang makan? Ada artinya terus dari pendeta ini Anda Nazi, Anda teroris karena berdebat dengan memojokkan saya. Jadi kalau kamu merasa terpojok ya sudah tinggalkan saja keyakinan kamu. Cari Tuhan yang tidak ke WC, cari Tuhan yang tidak makan. Dia ini cerita. Betapa loh, ini maksudnya balik ahli Quran. Kayak apa bahagianya aku, kamu dan kita? Kayak apa bahagianya kita? Andai kan kita berhasil mensosialisasi karena ya kulanit. Wah, karena ini benar-benar nafiyun li uluhiyati Aisyah. Paham? Oh, tapi ayat-ayatnya enggak populer. Ngono iki kan balik ning gone. Lah yo nah alasane Quran iku angel. Maksud dalil ahadul mabrur ra sak lahu jazaa lil jannah ya angel. Berhubung kaitane dhuwit BRI iso ngono lho, paham? Lho napa alasane angel padha-padha angel lho. Ngapal lafaz al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un. Iku ya angel padha wae, tapi hasilnya dhuwit kan. Mayono dene, nyatane lari ra karuan. Padha-padha angel ya misale alasane. Iya. Kayak kalau hati dari sulusul Quran ora paham. Ora paham. Padahal sulusul Quran enggak tahu sih. Jelas sebenarnya urusannya ya tauhid meneh. Kenapa sampai sulusul Quran? Karena tauhid. Itu misalnya nyalain gitu. Jadi artinya ini adalah benar. Jadi berbangga kita sebagai ahli Quran bangga. Malah saya itu tambah yakin kan bahwa ahli Quran ahlullah wa khassatuh itu. Karena intisari dari Quran rata-rata kan asal jadul balik. Kayak mau misalnya kul wahad darani sulusul Quran. Mergo Islam mau telu. Mergo tauhid, ibadat, muamalat. Nah, padahal tauhid itu pegang tertinggi. Padahal kul wahad urusan apa? Tauhid. Bahwa logika alam nyarit walam nura itu harus logika tertinggi. Walam yakullahu kufan ahad juga logika tertinggi bahwa yang bernama Tuhan harusnya tidak punya kembaran. Lah nek jeneng WC cek mangan kembarane akeh. Bener dikawale. Lha iku gak ning pas acara debat ku akeh lho gak masuk Islam. Debat sarjana barat. Dari ono iki lho gak ning perdebatan kan langsung ono mahasiswa putri. Tak tertarik dengan Tuhan Anda. Keren betul Tuhan Anda itu ngomong ke apa sih? Kalau Tuhan Anda siapa dari Tuhan itu? Satu, tidak makan, tidak minum, terus hebat, saya tertarik dengan Tuhan Anda. Tahu mana? Ada yang lain. Iya, ada yang lain. Kalau pangeran Kristen itu, anak aku itu sing tidak malah Ahmad ngomong jajan. Lagi benar. Kalau Kristen itu kudu nekok, darani bisa kok. Apa anak Gusti Allah. Masuk anak di partai wong sing jarak menengah. Pas ngaji. Padahal kira-kira nang Kristen isa mati di partai ini. Bapak menengah. Bapak opo? Aku dhewe wong sing ngene wong Pak aku ngamuk. Ala ngono. Pasane kok ngono bener kan. Makanya itu artinya ini loh. Kemapanan berpikir kayak anak sampean wong Islam. Ini yang menjaga tauhid. Atau mau mereka kere buru pendeta. Loh kayak itu paling ekstrem. Artinya ini betapa pentingnya logika tauhid. Sehingga umpama kita ditegir melarat, buru Cina, buru wong Amerika, itu pengaruh gue. Paham enggak? Lah umpama logika tauhid itu urung mapan ngono lho kan. Salah juga terus anut lho kan. Ngono lho kan. Paham kowe? Iki pentingnya
Andai kan logika Rasul belum mapan, kita kalah juga terus. Anu dong, menang sing su. Ya ngono lho. Mulane ora ana wong berjasa kaya ulama sing sering nerangno logika tau. Malah mendalil urusan kaki, zakat, korban. Nah, sing tukang dalil korban, belum korban Pak, tapi mboten teng jenengan. Ngaku ati. Amun korban tapi mboten teng. Aku anggere Idul Adha mulai nyai 2005 iki. Mesti nyebelah wedhus. Bawa esuk buat cilik. Tujuanku ben ngelatih santri santri ra mak menurut korban ibadah apa ya sunat ana. Mergo aku wis tertarik bahasan Quran-Quran ya menyangkut tauhid. Iya, walaupun aku nak korban ya kebuanan. Tapi ya apa kok ada ya lo mau. Iya, lumayan. Pasti kan kayak begitu. Iya. Jadi saya ibu kan, terus kita ngajinya nih guys, wah ini niati ngaji berjuang, banyak kroso. Logika tuh. Aku sadar tenan kan. Nah, urip ning kota kan ngerti kan misalnya mahasiswa itu beasiswa ning Amerika, ning Australia nemen biasa nih. Terus dadi kemudian saiki wong naruh anake do kerja ning ndi kok wong desa-desa. Iya. Kita bekali apa kalau tidak logika? Dengan ekonomi jelas kalah posisi di situ loh. Tapi dengan kemapanan ini tidak ada pengaruhnya. Di paribasannya nganti rasolato lah ya. Tetap orang arah. Dia meyakini nak. Trinitas bener kan enggak apa sih. Dan itu kan di lumayan kayak itu sama rumang layat kulunar man fiqhi miskal habati khurdalin min iman apa gitu. Jadi itu penting. Mana sekutu syukur orang Islam kudu. Akhirnya to Azerbaijan to Asmarokonti Tasken. Itu akeh sahabat-sahabat sing gak melahirno generasi termasuk Mbak Asmaro. Mulane gak ana cerita nasab wali songo jare tok Kanjeng Nabi to sahabat itu masuk akal. Mergo Asmara Gondi bener melok Uni Soviet tapi pas iku wis jajane umat. Paham gak? Jadi sawangane wis ora Arab kan, tapi asal usule wong Arab sing gak gelem mulai to. Mulane gak janggal kan nasab wali songo jare tok Mekah Kanjeng Nabi gak janggal. Mergo sawangane kan liwat Rusia, liwat Azerbaijan kan. Tapi kan mereka kan zaman Umar kan ngomong sahabat to kan. Ngono kan. Jadi itu yang perlu diketahui. Paham ya, jadi udkhulu fismi paham nggak mau jadi ini masalah wong ya. Nah soal wong Islam sing ra iso nglakoni total Islam itu ora apa-apa. Dari awal kala lama yaktima ora mungkin wong kok iso nglakoni perintah Allah kabeh. Cuma saling ngakui fungsi masing-masing, tapi ora usah moksa nglakoni kabeh malah ora karo-karo. Ya lah kan misale sak gedene Mbak Mun wong nek diundang tangga kudu teko. Mosok Mbak Mun kon malah undangan tahlilan gerban magrib diundang tangga. Ora gak sida mu, anak ngono lho. Iwak bagiane kiai cilik, Bu kabeh ngarep berkah. ngarep berkah. Mulange kapan ngono lho. Padahal sekali gelem teko sitok liyane kudu sekali to. Tapi baru ada lagi lah. Ora kersa. Asal konsisten to. Nek ora ya ora kabeh ku insyaallah wong maklum. Mergo wong akhire maklumi kan. Iku ora bagiane sekali berkiarwane ya, bagiane Pak Kiai sapa sing tidak dibodoh lah kapalane. Asal hasil lho Pak ya. Pokoknya dari awal itu Orang milih-milih. Orang milih-milih. Artinya kan kowe ra iso terus dalili Mbak Arwani Mbah Mun ora kali krim jaruh itu dan tonggo ora tahu. Kok kan tidak bisa begitu tuh karena beliau punya ikatan sing beda itu lho sing ora kok maksa. Mereka ora ana pilihan. Misalnya kalau datang ke kampung tentu santrinya tidak diajar kan. Kan enggak punya pilihan dong. Kalau melakukan satu pasti meninggalkan yang lain. Jadi cocok ya. Qul falillahi hujjatul. Lah ayat ngono kok populer piye kan? Agak ulama sing populer lah. Enggak ya. Wa ummuhu siddiqah kana yakulanit. Kan ayat iki wae diwaca Ahmad Didat. Kana yakulanit to. Anda yakin kalau Tuhan Anda pernah hidup ya yakin pernah makan pernah hidup Anda. Kan. Sebentar guys. Qul falillahil hujjatul baligh. Allah nak ngomentari kemusyrikan ma nazzala wa biha min kowe kok nganti sire apa ana hujjah ana rata-rata Imam Syuuti nafsiri sultan ai hujjaten kowe apa duwe hujjah mengenai tafsiran itu pula Kak sing dipakai Islam modern saat itu Kak iya Kak ini stata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bisultan. Kamu tidak akan naik langit atau bumi kecuali kamu punya argumentasi.
Artinya ini kan masuk akal. Kecuali kamu punya sarana ilmiahnya. Ke sultan di Quran itu jarang. Artinya raja kan jarang. Rata-rata sultan artinya apa? Hujjah. Tapi sekiranya secara argumentasi, secara hujjah orang punya kemampuan ilmiah untuk ke sana ya monggo. Latan surunan apa? Ilah. Ini perdebatan itu kan. Yang terkenal Mbah Jalil gurunya Batur Khan Batur Ana. Sing kita muni mungkin, kita muni ra mungkin. Kalau nak cara kiai kuno kan. Misalnya bulan kan ning langit Sabtu kan ngono lho. Sing ngene ning langit Sabtu. Rame-rame ini Armstrong munggah ning bulan kan kiai kan debat ya. Kalau sing darane mungkin orang. Sak Nabi Muhammad Jibril tak tok. Sopo iku Jibril, sopo Mbak Muhammad terus dibukakno pintune lho ya maksudnya kan. Kok iso? Nah, bangun termasuk percaya, Kak. Ternyata alasannya karena bulan kan yang langit Sabtu. Berarti kan kudu ngliwati beberapa langit. Tapi yang enggak disadari kiai falak kan istilah al-salam, istilah sama yang di Quran kan tidak harus makwal malaikat. Sama itu mutlaqul hawa ini. Tinggal misalnya nah, itu apa wa asluha sabitun fil ardi wa faruha bisa. Lah yang melani cerita, kenapa bolak-balik kampanye? Pentingnya hafal Quran 30 juz, ben ngerti semua istilah sama yang digunakan Quran. Ternyata Quran pernah istilahkan sama itu mustaqul hawa. Alam taro kaifa daraba wa hum masalan kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibatin. Asluha sabitun fil ardi wa faruha anjala minas sama. Ya anjala minas samai ma. Sahab sama ini benar artinya apa? Nah, dengan penggunaan ayat-ayat sama itu artinya begitu. Berarti misalnya bulan diarani sama isalisa langit ketika kan tidak ada masalah. Sama artinya mutlakun. Wah, cara saya atmosfer luar dalam apa nonton ya kamu masalah. Akhirnya nyatanya saat itu kan juga percaya. Akhirnya kiai memang. Tapi mau tetap butuh argumentasi ilmiah sama ngomong sing hafal Quran karena yang tahu penggunaan lafaz apa Kak? Sama dengan segala variasinya. Paham enggak ya? Memang kadang sama diartikan makwal malah ika. Misalnya kayak gitu, amin tum manfis sama. Itu jelas enggak mungkin enggak sama sing koyo wafat uhan apa? Sama. Sama ning ayat amin tum manfis sama kaya. Iku tentu beda mek sama ning ayat wafat uha bisa. Gono-gono jelas taruhannya taruhan amin tum manfis sama ayak sifat bigumul ardo amin tum manfis sama. Bukan kelas sakral kayak surane ku jelas. Kelas berat ning ngono utawa ayat itu wa huwa allazi fis sama'i ilahu wa fil ardi ilah itu mesti sama yang lebih tinggi lagi gitu. Nah ini lewat ngaji iki ben sampean ngerti. Jadi barakatul mukmin iki terutama sing gelem jihad lewat nasrul ilmi, lewat iqra bismi rabbika. Nah aku maca ning tulisane Quraisy Shihab. Ketika nerangno iqra itu terang. Kenapa ayat pertama itu iqra? Dan kenapa sifat Tuhan pertama yang diperkenalkan itu Alladzi Khalaq. Karena Alladzi Khalaq ini sesuatu yang manusia sadar betul bahwa mereka tidak ikut menciptakan langit dan bumi, tidak ikut menciptakan dirinya sendiri. Bahkan Quran sering menanyakan am khalaqus samawati wal ardh. Mereka apa betul bikin langit dan bumi? Toh mereka tidak yakin kalau terlibat ikut bikin langit. Sebab itu dengan Iqra diturunkan dengan status sifat Allah sing Alladzi Bismi rabbikal ladzi. Ini benar-benar membungkam orang-orang kafir yang meyakini bahwa asnam itu Tuhan. Karena asnam tentu tidak alladzi. Jadi balik ini cerita mau Kak, ujung-ujungnya toh Quran pertama turunnya nganggo logika tau. Ngono jadi bolak-balik nganggo al-hujjatul apa Kak? Banjir ya, sing diterangno kan ora ibadah mahdhar ya, ujung-ujungnya ya senam otak ya maksudnya. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Nah, dari Pak Siap bahwa pada akhirnya awal Quran turun pun sing dilatih adalah logika apa tahu? Iku memperkenalkan alladzina apa? Lah nek saiki kalau diterangno kan terus padha karo ambek ayat am khalaqus samawati wal ardh. Di surat Kahfi. Apa tek surat Kahfi iku sing pangeran kowe kok nyembah setan nyembah iblis ku lha apa? Ma asyattuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqan fusi. Dari pangeran, kowe kok dewa-dewa no setan, iblis, anak gaya iku lho.
Mereka itu udah orang-orang yang terlibat bikin langit dan bumi. Jadi pengiran bodoh-bodoh pengiran tak aku. Sehingga langit bumi ngomong ora tau melok langit bumi. Kok mau pengiran? Pengiran. Ma asyadduhum. Ada dari perdebatan antara Kristen Islam. Yesus lahir di mana? Di bumi. Berarti bumi saat lahir di bumi sudah ada bumi sudah. Tidak ikut bikin tahu-tahu jadi Tuhan. Yesus lahir di mana? Di bumi. Tidak ikut bikin tahu-tahu ikut jadi apa? Tuhan. Saya kan wajar nggak lagi ke Quran apa? Amkholatus samawati wal apa enggak itu baru jadi apa? Menurut terus nanti. Am hasil betul ini ganti pasal. Wa nazala fi jahdin asobal muslimin. Wa nazala lan tumurun fi jahdin ing dalam kepayan atau ing dalam musibah kepayan urip. Jahdin niku kepayan. Jahdin itu jahdin. Ya mak aja iki ngono maknane ngene kae. Nak jahdin niku kangelan dengan arti perjuangan. Iki jenenge apa? Jahdin. Tapi nak kangelan sing krana alam niku biasane kiye-kiye nek maca jahdin. Sing salah kaprah ya jahdin. Nah, sakjane itu bener karotane lho Kak. Wala yan fauzal jaddi mingkal jad. Cuma santri-santri itu kan grogi jad itu terkenalnya maknanya mbah. Paham? Jadi akhirnya nak maca wala yang fauzal jaddi mingkal jad gitu. Mergo dekne kuwatir nak jad maknanya mbah. Padahal ning Quran biasa lho Kak. Lafaz jadun maknane kangelan utawa keagungan biasa. Kalau ning surat jin wa annahu ta'ala Jaddu Rabbina. Namanya ini kan ini kan. Wa anna ulang saat temne kelakuan. Ta'ala itu maha luhur. Agung. Apa Jaddu Rabbina. Sifat keagungannya pengiran. Paham gak? Wa annahu Ta'ala Jaddu Rabbina. Nanti gimana? Harus ngurah Al-Quran. Ciri-cirian. Jaddu. Mesti mbak. Saya melania bolak-balik kampanye pentingnya apa kan. Tolong pulau justru variasi penggunaan ya. Variasi apa? Penggunaannya kan. Wa annahu ta'ala maha luhur sapa apa Jaddu Rabbina keagungan pengen. Lah namane Jaddu ra maha agung pembae pangeranku. Dadi pangeran saiki pangeran putu. Iku Jaddu lho kan ada Jaddu sing karokan ning surat Jin itu wa annahu ta'ala Jaddu Rabbina berarti ya. Ah itu kan jadi penggunaan lafaz Jaddu itu tidak tapi ngomong ada maksud jadi tinggal sih. Oh iya loh. Cek wa annahu ta'ala. Itu ayat ketiga keempat surat Jin itu surat Jin. Wa annahu ta'ala. Jaddu loh. Nah ya mereka maknane ngono Kak. Wa annahu lan sak temne kelakuan iku ta'ala maha luhur. Apa Jaddu Rabbina? Sifat keagungan pangeran. Jadi jaddu maknane keagungan. Lah nek ngono maknane ngene Kak, wala yan fauzal jaddi minggal jad. Lan ora manfaati zal jaddi ing wong sing duwe keagungan mingkal dibanding agungane jenengan apa al jaddu agunge wong iku. Karena di depan jenengan orang-orang yang agung itu tidak ada artinya loh. Cara bahasa wala yan fauzal jaddi mingkal jad. Nggak Kak. Jadi di depan jenengan atau dibanding jenengan ya Allah mulia-muliane wong sing mulia itu tidak ada tidak ada. Ini wala haula wala quwata illa wala yanfa'u jaddi mingkal. Terusane kan wala yanfa'u zina mingkal hina. Wong sing sugih yo ora mau. Ana penting apa Quran 30 juz itu penting. Aku dadi nak ngaji tafsir Kak. Iku selain maknane iku Kak. Ngelatih sistem penggunaan lafaz itu. Kayak mau kan, illa ayati agumullah. Mosok pangeran teko bareng gunung-gunungannya apa? Sahab. Maksudnya nafsirnya kan amruwah. Mosok illa ayati agumullah fi dzulalim. Tapi dengan pelatihan begini kita nanti akan tahu kan, misalnya nafsiri wajah rabbuka wal malaku. Mosok pangeran jadi dirijen. Karena cara makna lahir kan baca alam teko sapa buka pengiran sira wal malaikatu lan sofan sofa kali apa? Untuk pengiran terus jadi tukang komandan kok Prabowo. Ya, tapi dengan penggunaan ning Quran biasa kan terus kita warabuka ya amru apa?
Amru Rabbi. Ngono ya, dadi kaya lha iku pentingnya apa variasi apal kan terus ngerti lah. Oh iya, penggunaannya paling kategorine iki. Wa annahu ta'ala. Berarti nak maca ya iku Kak, wa annahu ta'ala jaddu rabbina. Berarti sak paket Kak iku isim fa'il ben apa? Fi'il. Manane jaddun barak bar ana sampe kelakuan ta'ala mahlur sapa jaddu rabbina baik kira gitu. Jadi Tuhan besar, Tuhan bah. Ora ijar ora de barak. Ta'ala mahlur. Apa jaddu rabbina? Pengiran sing agung, pengiran mbah anak putu biasa. Abar kabeh ya. Sijah den ing dalam kepayan asoba kang mekenani apa jahdu al muslimin ing boro Islam. Apa sing tumurun ayat am hasibutum an tadkhulul jannah. Ayat bala hasibtum ana nyangka sira kabeh an tadkhulul ento mlebu sira kabeh jannah ing swarga. Tawalam ma yatiku. Hale ora teko ing sira kabeh. Apa masalul ladina khalau min qablikum. Apa serupane wong-wong sing akeh siduma serupane perkara atarang teko apa alladzina ing ngake khala kang siwat sapa ladina mingko bikum ten sini sira kabeh lamun ini saing boro-boro mukmin minal mihani saing boro-boro itu patas biru kama sabaru mongko sabar sira kabeh kama sabaru kaya le sabar sapa alladzina khala mingko masad humul ba'sa masad gum ing alladzina mingko bikum jumlatun mustanafatun utawi lafat masad humul ba'sa iku jumlah sing kawitan bayinatun kang jelas nama ing perkara kobra kang durunge ikhlas jumlah. Apa al-ba'sa apa banget fikir asyiddatul fakri dise banget kepikiran. Waddarra ulan bahaya marad dise lor. Wajudulan terbincang sapa alladzina usiku dise terbincang sapa alladzina bi anwa'il balak lan pira-pira warnane balak. Iya kamu mumpung eling tahun 1 Muharram iku lho Pak. Gawe acara kan tapi acara wong akeh kowe. Kan ning dalem sajane. Aku nek sida duwe nimbali jenengan utawa piye kok Apa jenenge? Jumat ada kan? Pas imam juga teman. Gak lah kemis ya. Jumat ada ya. Malam Jumat ada kan? Jumat teman dasar iso kadang imam ibu pun Jumat. Paling mau aku di acara itu malam Jumat ada kan? Masuk. Ahad Jumat ada kan? Itu udah tanggal apa? Jumat. Walulas. Iya. Oh iya. Cuma apa? Cuma Kliwon. Ini tanggal berapa? Iya, di jatahan udah bertahan. Aku biasanya di Muharram itu moco hijau. Nah, Moco kitab-kitab tentang hijau. Bisa ngantik-ngantik kitab-kitab hijau. iya itu pas. Jadi aku khutbah. Iya, pas mulai nama Jumatnya kan gak itu. Ya aku juga anak kali ini. Lah iya malam Jumat mau ya iku lah acara Islam malam Jumat apa wis. Wis ya. Jadi tak terangno Kak masalah hadis sahih tentang masalah iki lho Kak. Engko diwaca maknane gampang. Kanjeng Nabi ning Mekah iku ora 13 tahun. Paham tik 13. Sahabat-sahabat wasine ya kaya kita-kita kan ya tau jaman. Amro salat tidak ibe wong kafir. Kadang pas sholat jika ikut orang onto dan terus sampai. Aku dijaga itu kecil, mulai rada iso ngaji. Aku kan jamaah mbek bapak. Mulai iso ngaji, bertindak di Surabaya karena semaan iki Kemayoran ya di sing rutine hafid ning Kemayoran mbek ning iki. Lubang Putih. Sing di zaman sampean paling sedo aktif kan Lubang Putih Kemayoran ya. Iku ngene. Jadi sahabat asline tau cemen. Jangan, Kanjeng Nabi loro, mergo di ida-ida ada macam-macam. Jadi sahabatnya, ya Rasulullah, mbok ya jenengan ndonga teng pangeran supaya keadaan ini berubah, paham? Supaya keadaan ini. Ben sampean ngerti asbab nuzul ayat itu. Ternyata Nabi jawabnya ngene. Wa innal ladzina min qablikum. Aku mau cek hadis ini hari. Apal. Wa innal ladzina min qablikum layu do'ul lahul mansar fi mafrofi roksi ini lho jadi layu do'ul mansar fi mafrofi roksi wama ya subdu ang dalika anti
Wa innal ladzina min qablikum la yud'u lahul munsar min sarti makraqi ra'si fayasukkuhu sikkan. Wa ma yasukku dzalika an. Dadi ngene kok. Ngomong sedurunge kowe iku graji ku ditakok fi makraqi ra'si fayasukkuhu sikkan. Digraji nganti dadi loro. Wa ma yasukku dzalika an. Itu tidak menghalangi ketauhidan mereka. Ana sing digoreng ya ora menghalangi ketauhidan. Terus yang Kanjeng Nabi terakhir nangis itu cerita, wa innal ladzina min qablikum la yuqadu lahum nar fil ukhdud. Wa hum qu'ud fa yastahzi'un wa yadhakun. Wong dhisik gara-gara iman dicemplungno ning gone kubangan api kok nek mamut buka kubangan apa. Padas apa iki ngomong apa gampang. Iku akhirnya dadi asbab nuzul surat An-nari dzatil waqud isum alaiha Wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina nabi. Jadi do dicemplungno ning geni, sing nyemplungno rokok-rokokan guyu ngakak-ngakak cara saiki ku paham kok bahum. Engko. Lah aku cek zaman bapak uripe kangelan tak nak semaan ning ndi tak lupa tender kan mesti mandeng ning terminal. Jam 2 bengi gak nek tak terno Pak Ontel terus semaan ning dalem. Ku mesti maca surat wasama izati. Nanti saiki gak kangkang nek kon maca wis itu. Karena dengan makna itu kita akan dianggap cemen. Musibah yang kita alami saiki terus koyo cemen kabeh. Ngono lho, maksudnya iki balike ning mental enggak. Paham? Cara kamu dadi kiai dicurigai, dadi kiai salah paham itu terus cemen kabeh. Bandingane digragi nanti sigar loro ya. Paham enggak? Ambek dijemput nabi ini wis guyu-guyu cuma malah maya palu nabi mukminin apa? Coba. Lah ayat iki yo ngenyek ngono gak mbek sapa? Kowe kok ngerasa dadi ahli swarga, kowe ora tau ngalami kaya sing mung dhisik. Paham gak? Masa demul baksa antara wajul silu kan. Lah iki umur kowe, lah iki termasuk aladina mengkobliku termasuk asabil. Oh tuh bener gak maksud Evan, ben sambung lho gak maksudnya on terakhir iki ben. Lah kok iki tenan. Nak eling di masalah ekonomi, masalah sosial jenenge urip kaya mben santai. Apa agar eling iku kaya ya sampe nek ana salah pahami wong terus enteng kabeh. Mulane ana ya sambat lagi. Juang uang sih baru sopo. Juang saya kini bisa disangoni kok. Disangoni. Sambatnya ning ndi? Sambatnya disangoni jangan disopo. Nyawa iku malah nek. Totoane apa? Totoane nyawa kok lagi. Jadi malah ini ketika sahabat do ngeluh apa kak? Tentang yang dialami wana adalah bijadin asobal muslimin ya, terus sampai pengiran dilingno kowe iku ora ngalami masalul ladzina khalau min qab masadhumul ba'sa wa dharra malah wazil zilu lan den guncang dikai guncangan sapa ngake us iki diguncang sapa ngake di anwa balak lan pira-pira warnane cobaan kata ya kula lha sing rasa sabar ora mati tok kata ya kula rasul rasul hati sahabat kata ya kula binas roh ya kala rasul ladzina ono istiqtoan karena ngantuk lambat linasri maring pertolongan mergo li tanah hisiddah krana bangete kepayan Kak tanah iya li tanah hisiddah krana bangete kepayan alihi mengatasi wong akeh sampai rasulullah sampai patana terus Gusti nak nulung muka kantor lagi gak kuat kere berjuang gawe duwe sik kere sambat mata napa Nasrullah ya ti teko apa Nasrullah soalnya dia ikut anu itu pede jadi kiai pede duwe sanggup asabil ukhdud annari zatil tidak idum alihan apa dicemplungno wong ra roh iku gak ino wis dicemplungno diguyu-guyu wae larane ati idum alihan apa kok wahum ala ma yaqaluna bil mukminina syuhud buat dicuancang wis dicemplungno sing nyemplungno kongko-kongko sak balan-balane lho ora lor sehat lan pengiran janji ya hal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yang itu maksud sebenarnya nyiksaane Allah ning wong kafir walian wong kafir pun neraka wong Islam wis dakok ning balkon swarga kon guyu-guyu mergo pengiran dendam dhisik ning dosane waliane ngene iku malane dari barang hal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yang mulane ketok ora disambungan dari pengiran yo dendam tidak berarti ada satu bentuk sektor di mana wong Islam ning balkon enggak ngopi-ngopi cara canom-nom ngopi-ngopi delok wong kafir di sektor. Ora kira dedah dhisik palikane ngono iku. Lan fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Ya nek ora ngapa ora iso kan terangno. Mergo gak ora sambungane kan.
Iya, karena sambungannya. Jadi kenapa ada fal yawmal ladzina amanu minal kufariyat alal araiki yang. Kok waliane dhisik ngene iku. Wa idza marru bihim ya tahu masih berilang qalaku napa fakih. Wa idza ra'ahum qalu inna haula napa. Iku wali. Jadi bisa ngono. Asabil ukhdud iku digawekno kubangan-kubangan api. Ketujuane ben ora iso mlayu. Pas dicemplungno wong kafir-kafir jagungan guyu-guyu kan dari Quran fal yaumal ladzina amanu minal kufari. Coba nek balkon wong Islam guyu-guyu. Iku jari sempat dialek. Iku lho kan sing sakake iku lho sing dialek ning surat Sofat lho. Innahu kana liqarin yaqulu inna lam namsudina idza mitna kunna turabban idza man ini lama diun qala hal antum mutaliun fatala fara'u fi sawa'il jahim qala tawu inta taturdin walau la ni'matu rabbi la kuntu minal muhdari mafama anak sing bayitin illa mutatanal ulama nahnu mu'adzab itu kan terus nyanyian. Jadi pas iku sing balkon ngomong terus kan delok saiki aku mulyane ngene jare sapa aku ino jare sapa aku mati ya mati pisan sok genane padha illa mutatanal ulah, saya aku enak uripku maksudnya itu, jadi dihujat, jadi pas itu sempat ada dialek loh, dihujat. Saya nasib bangsa, baru diselok faro'au, faro'au fisawai, jadi kalau rata wahi ingkita, atur, wow disalut kue, kayak kue. Walau lanik waktu Robi lah kuntum minal, udah, mau orang tak nemat ya kayak kue, maksudnya kayak kue kecet-kecet yang rokok. Malah nih gak, gambaran rokok swarga, iku kudune gambaran-gambaran sing sifate kinayah. Mergo kan ada ngono hadis kan, sing sawane swarga neraka jarake nganti 700 tahun, 700 khori. Tapi nek delok cerita-cerita Quran kan dekat itu. Wong koyo fatola asra'u fi sawail. Makanya kan istilah-istilah ning Quran dan hadis itu sebagian macam kinayah. Karena memang faktanya kan sering ono dialek. Kok nak gambarane Quran asli ngene kan. Aku bolak-balik. Ini nak wong Quran paham. Kan orang-orang maksa kan misalnya sak meja gitu. Swarga ning kene. Neraka ning kene udah disitok. Nak gambaran Quran. Terus ketika wong berserakan ya, paham enggak meneh wong berserakan. Iku nak sing duwe nur terus dicekel iki malaikat. Ya matarung mukminina anuruhum bil aidi terus dicekel sing nur. Sesuai kadare iki. Nak nur tam, paham iki nur tam, kanjeng Nabi entuke cepet. Tapi nak nur melim-melim kan golekane angel. Mulane dari Kanjeng Nabi kowe nak kepen ben gampang tak syafaat, nak wudu sing luwih. Iku nganti gurun muhad jalin min asari labo wudu. Mulane kesunatane wudu kan kok ngene. Tambah luwih, tambah nure akeh. Tambah nure akeh Kanjeng Nabi golek ini cepet. Sing angel sing melim-melim kuwi. Nah, sing melim-melim iku enggak, iku kategorine iku munafik. Terus langsung ditutup. Makanya kan seperti gak sing ya mayaqulul munafiquna al munafiqatu lil ladzina amanu zuruna naqtabis min nurikum. Paham gak? Ilarjiu waro akum faltamisu nur. Lah pas itu terus paduri babenahum bisuril lahuba. Sur maknane batas. Ketika ngene lho Kak ya, wis wong Islam ditemukan kabeh. Ujug-ujug iku kene kono batas Kak. Set. Paham ya? Terus pangeran dhewe pembatas. Araf, maghrib. Lah pas maghrib iki istilah Quran Kak. Batinuhu fi rahmah wa zahiruhu min qibalihil asad. Berarti sing ning kene iku langsung dadi neraka. Paham gak ya? Seneng ini langsung jadi swarga. Lah pager iki, paham? Pager ini gak sing sur iki. Terus dhuwure ku saratan. Lah niki kene iki ana asabil araf ngono lho, Kak. Lah asabil araf iki nak ndelok neraka nane. Ada swarga, la yaquluha wa hum yatmaun. Lah nak ngono bener Kak wong Islam, paham gak ya? Terus maro balkon, mlaku-mlaku, paham gak? Mlaku-mlaku ning pager iku ning terus nyenyak sing neraka ono, Pak. Iki gambaran sing gampang enggak Mas? Mane ini kanali korin aku dhisik duwe kanca. Ngono lho Kak. Aku wa inna kal minal musaddiqin. Kancaku gak yakin ana kiamat. Saiki ning ndi kan? Tak delok bareng didelok fatola apa ro'ahu fi sawail jahil. Sebenarnya swarga lu ada mlaku-mlaku lho, kowe iki nek ana dinyak mek tangga pondok mlaku-mlaku. Ndi sing nanya aku di mana ini tempatnya? Sebenarnya malah ning swarga dhuwur, Bro. Sebenarnya kalah-kalah. Awet dinyak sebenarnya malah. Ngono lho Kak. Dadi nek delok gambaran iku Kak. Dadi antarane gambaran hadis kaya apa Kak?
sabina khalifan 70 tahun. Iku kabeh kinayah. Iku ben ketika ning ora-ora masar langsung fadil babinahum bisuril lahu batinuhu fi rahmah wa zahiruhu min qibalihi. Nah bukti nak par kono dialek yunajunahum alam nakum ma qalu bala. Kan ono dialek ya dereng munafik. Lho aku dhisik kancam ning donya. Yunajunahum alam nakum ma. Lah ora kancam. Qalu bala yo kanca tapi walakinakum fatantum anfusakum wa tarabbatum wartabni yo kanca ta iki ra di mental jihad. Wah, donya mbok inggep mergo kuwatir mekere ya wa tarabbatum wartabtum wa gharratumul ama. Kowe utek duwe oleh angan-angan. Donya. Hatta ja'amru wa gharrakum billahil fal yawma la yukhadu minkum fidyatu wala minal ladzina kafaru ma'wakum. Ciri utama munafik kae iku nek kon zakat ra gelem. Akhire wong munafik pas ning neraka menawarkan zakat. Didiah ya. Ya wis saiki dunya-dunya aku kaya kowe kabeh. Fal ya malayu khodu minkum. Wah saiki neraka aku. Dadi karo kowe sik. Lare gambarane iku. Iya. Milul ardi zato lalu sada apa? Iya gambarane iku. Ora dhisik-dhisik. Saiki mau duwe sak bumi mas kabeh digo apa? Tinggal fungsi. Istitoan krono napa kak? Cara iki kuwi ngrasa lambat, ngrasa kesuwen. Ya kesuwen ya. Linas di maring pertolongan di tanah isida krono banget kepayan alihim ing atase ar-rasul lan alladzina oleh ngucap mata nasrullah. Mata itu kapan yak teko apa nasrullah pertolongane Allah Allah dirupane pertolongan. Uidna kang den janjeni kita hu ing nasr. Jadi ini macamnya kudu mabni maf'ul kan. Kalau nak diwaca maf'ul maf'ul gak iso. Sing janji kan Allah. Mosok wa'adna janjeni ingsun Allah kan gak mungkin. Idna kan den janjeni kita hu ing nasr. Endi janjine Allah sing kita dijanjeni. Fa ujiku mongko den jawab sapa wong akeh min tibalillah saking arahe Allah. Ala inna nasrallahi para. Ala inna nasrallahi satemene pertolongane Allah iku ribun iku parek. Apa nasrullah? Qaribun tegese parek apa ityan. Apa tekane nas